Nah, iki tanamanmu akeh meno, tanduranmu. Akeh. Iki jenenge apa sing ngene? Kuwi salju, tanaman salju. Salju. Lah iki Sakura. Lah iki berarti Naruto ya iki Sakura. Oh. Waduh, iki koyo anu bae. Terong. Kudu iki. Okak goblok. Sik menawa iki tak nyiram tanaman. Nyiram tanaman bagus sih. Gua tak kocor piye? Wah, Kan kadung ngombe no wis. dua tanam. Kowe nak ngaten tanam. Jadi pengangguran. Caket. Makan jangkriknya ora enak iki. Kapan ora wong. Ya, larnya 3 hari cutek ngono iki. Kates kemarin mateng belas ora makan jangkrik. Pak, yang ini blek kates sih, Pak. Mahmu ora kates. Nanti mateng tak arahi tak terus ya. Tak duwe gelem e. Endi? Wis powe nang ngene. Tapi kok dhewe ora usah taret. Nyolong ya. Heeh. Rasane piye? Ora rasane tuku. Wis mari ngono. Wah, tenan. Iki sing duwe ya kendisi raume lek colong KTS nyata ndak kapoi. Tapi yo lek kan urusan ya gampang. Wis rasane kelo. Kalau ning sono nek. Oke. Kita kalau enak banget ora. Berapa? Ini ora. Pah. Ngkreng itu tuh. Oh, iya. Sopo wis sing kon ning buriku mindak-mindik ngono lek wonge yo. Wah, aja sing paling cakep ya. Kalau. Kalau, kata saya. Wih, wah. Wah, jangkriknya apa lagi? Pak, sana wong pura. Debu kok. Wis nang wong dikeruan lu berarti. Kena pasal aja. Kucing. Kucing kok. Lah yo. Kok iso aman. Delok sik. Ayo. Goblok ayo wangi. Koko goblok. Telek. Langsung kita tolong. Piye wis sampeyan ora? Sampeyan ora? Kilo, segei kilo. Ya apa lho, segei. Wis kena ya, iso wae ajakmu. Kene di ilmu. Tapi mosok mek kuwi. Anti menek. Mek kuwi. Iki jeneng kalau kakek mangkerwan. Bene lho. Sing akeh pisan. Wis mek iki. Jangan kita nek. Jangan kita. Jujur. Oh nek rak. Woi. Apa iki? Maling kates. Kates maling kates, Mbak. Kates.
Gede yo, gede. Krungu. Ayo. Mbah. Tenan. Ayo entek. Lah iya. Ayo. Kaman. Mari aku nang kowe. Ayo. Nek pasal yo. Nek pasal. Piye? Nyamuk iso kata-kata kok udah piye. Iya ketune. Ati gopo? Arep dipangan jangkrik. Bang jangkrik. Jangkrik cuma karo untuk pangan aku lah. Pitungan. Iya ini jamu. Lek ke atas kok pangan aku malah olah. Kok pakan jangkrik mana-mana. Pakan Lah wedhus piye lho sampean tak apa piye tak pakane jangkrik. Terus kata salah pakane jangkrik piye Pak? Sampean nyatu jangkrik. Yo ora ngono, Mas teh iki karo jadi pakan wedhus dhewe. Ya ora ngono, sampean ki marahi ndak ning omah lho Pak. Arep taran to. Turu diceluk to. Lah sampean tak celuki ndak diuntangi. Juga ngajar kuwi. Iki karo tahun baru, mosok cantong maling yo somo piye. Lah nyatune ya iki angker main sampean iki. Sampean turu ngono enggak lho Pak? Ya aja ngono to. Lah piye Pak? Marahi Atas itu tugas to. anu coba jane kuliah. Pancing anu jero kamu. Kata sih iki karo tak jual di pakan wedhus. Pakan wedhus. Kok yo minggu wedhus dhewe. Piro regane kates Mbak? Tukune Ya Mbak. 80 juta. Atik larang men wong kates sakmene. Mahal. 80 juta iki opo? Tapi sing ora tak jual lek lek gelem semono tukunan. Piye ngono iki? Lek gak gelem jo petong ning omah. Wah, Yo, Petong ah. ketelan aku gatelan dilbu jingklong kok. Gak trimo ya. Tak terima lan. Aku tuh apa? Halo. Piye iki? Ping pindho Srastor jangkrik. Ngapunten Mas, niki jangkrik matis danten kok. Kok tak pakan katas colongan. Pak, aja koyo ngono lho kowe iki. Pas jangkrik tenan lho kowe. Bah, ngapunten Bos, jangkrik. Aja dipisah-pisah lek mau. Ngapunten Bos. Nggih sampean nggih kleru. Wong jangkrik lah kok pakan mboten diteri nggih ngeten iki pakan nggih larang, angel golek. Wis duwe timbang tuk atas sampean nggih kencan Bos. Piye jare? Pak rajake ra ada duwe mbok omong. Ini tahun barunan iki lho, tak kirimi. Nek butuh ke atas yo omong tak kirimi sak truk. Nggih mboten napa-napa Bos. Yo rasa okeh-okeh yo. Duite 50 juta sak ora-orane. Karo atase yo sak truk. Yo kangge pirang-pirang dino. Lah, berapa tahun lho. Bos. Nggih pun Bos nek wonten matur suwun ngono. Ya wis ra apa-apa iki Srastor jangkrik, sesuk kudu setor. Ya wis ana iki, tak pateni saiki nek kuningan dadak. Kaya apa arepane? Ini wae arep ngirimi dhuwit yo akeh lah. Karo ngeteri atas. Mungkin ra nyolong iki ya. Beneran ya. Apian kan Bos mejane. Pas tapi anu susune lek kowe katus aja nyolong ya. Rai. Yo pokoke pas iki makan tan baru yo nek gitu dolan ngopi. Tapi anu iki tahun baru tahun iki ora oleh ngono manis. Tahun baru iki tempat wisata di lockdown ora mlebu. Tapi yo ngene kan ya ide ketemu wisata. Iki kadang cedek segoro-goro adik mancing. Mancing Pak, mancing opal. Aja sih. Ani mede ora oleh.